Iya. Daran di sini cuma di. Kandat kandat kok takut. Kandat itu lah ya berarti lewat pari kan ya. Iya nggak di luwe aja. Iya. Nggak di luwe. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Namanya siapa? Mas Aris Yudianto. Aris Yudianto. Sudah siap? Sudah. Oh cok. Tapi apa mau temenan ya aku ya Rizyo? Atimu gitu loh. Nang Vanessa itu temenan ya. Temen kamu apa yang ngelaki? Wah, lombok itu mau direkam ke Titan Tare Warna channel gue. Ya ngomong sak temennya gak apa-apa seneng ya apa Pak iso di sini kok gak tau. Apa lu gelem lamarno? Iya. Pak Polo ya. Dijak kayak mambahan ya. Iya. Dijak kayak mambahan. Pak Polo lu iku gak iku. Oh yo, duren murah. Rambutan yo murah. Ateh. Sing lareng ku apa ne sih? Asline. Gengsimu gak rono-rono. Asline ri. Lu jare wis rono. Tapi gak gak nang omah. Mau pertigaan apa pengopo-pengopo. Tah pedam kan. Kencan ya, kencan ayo. Iya, Vanessa jan ayo ris jan ris. Iya katel ora umum. Yo yo wedok iki. Iya. Mancung padha ambek irung mulak mancung irung ris. Jo ketik malu iso. Ya aku sakit. Akhir iso ngene. Aja nih joget aja nih. Oh badan tiktok. Nontok apa? Lirik apa nih sih? Gak rapi ya pak mbok cak nanti ris. Apa nih? Karpe itu loh. Mbok cak mulai nanti. Kini taro no ae nang pare. Bulan madu sih sih. Bulan madu nanti. Ini ada jangan nanti. Jadi cuti sak minggu. Jogja nek gak bali ngono. Khusus hari sak minggu khusus gawe. Khusus gawe iku mah ya meluncurkan bulan madu. Gawe Aris Junior. Aris Junior. Aris Junior. Koyo mbok ya papane. Gak cipung Jawa lah kok. Rapater Jawa. Kan itu tahu menerapi Nusa Wenu. Iya tadi. Coba. Nusa Wenu. Kok biasa. Bus. Ya apa sih ngambek tompel itu? Eh lawak menanti saya ikut lo intan jadi budal. Ya, iya, ikut lo ada mana saja ngambek no kopi Mas Aris. Bianta. Coba. Andi. Kok kan mata kan ngampir, gak ngampir ya. Iya, risan jane awak dhewe iki wayahe airis. Ya iya, keberangan. Nek telepon tak. Terus nang enak keberangan. Iya. Telepon tak gorong. Kak. Halo aku. Are ambek kegiatan dhewe iki ya, kegiatan dhewe iki. Oh, isi begitu. Moyo terus-terusan iki hubungan dewasa iku yo. Cecetan seperlu ini. Dewasa sejare. Iya. Iya, iya. Tak nuar SMA. Aisyah awan bengi. Ini kini nanti ya, tapi nang kafe-kafe mana barang ya, Riz? Kapan enam ibu arah iku? Kalau aku bilang, mau aku larang-larang. Menikmati masa muda ya, apa-apa ya. Yang penting hati kayak bawa mulu ya. Karu-karu tuh. Iya. Ini gini jadi. Ngerti karu tapi tak konjok itu paru bro ping bro kondolmu apa kata oleh vulgar goblok karu mana jadi ini lo tapi awak macam ni sih ngejak cakar temen dah cakar sama cakar cakar is temen dah cakar kawan banyak kemana kau amburan berarti amburan ngono yo kate tunak norak sih nerena itu tunak no sih lancar ya lancar perjalanan ya isi gawa ambulan ya mari pun gawa duren cak keranjang mari pun muta-muta sak jero ambulan nembu duren wurung tutup kalau tutup pari balik muli pari
Tidak, Riz. Masih ngecak oke ini pare. Ya iso nek ireng-ireng lho cara ngono awakmu. Tidak, mung cek Jawa Timur gerung iku ngliwati. Kendala ya apa sih asline? Kena kendala sih, Riz. Kendala rime blong. Lho gak. Hubunganmu iku kendala ya apa? Rime blong. Dari nang ki mangkel kon lanen iku pedhari kalau rasane pedodol. Iya utuk mung gak pedhari. Tetap. Vanessa. Vanessa. Mari kita pakai RL. Ini buat ini lu untung ini. Ini aneh manis sih. Bang Ire lu kia. Kok bang? Bang Ire kok. Pas apa menjawab foto na lapangan nih kalau ada lah. Ih, kisah gue yang begini, nih kipasnya, kipas, iya gitu tak cium deh. Aku pesen no banner. Iya. Putih dari lu tak pasang tak kena carang. Lah ono sing nganggur iku nggon nganggur siji. Sopo? Ge banner lho, lah ono nggon nganggur siji kan gara gambar iki. Perempatan. Pasangin foto gua mbak are prewedding. Iya iya iya. Ambek janur kuning kayak ngene. Prewedding fotone ya ngene. Ambek tulisane iku. Calak good job. Good job. Ari jenge rapi guys, guys. Ambek arek pare yo Idris. Nyebrang kabupaten Diri. Nang Kediri yo ya. Pare kene pare pirang jam ya. Kan sak jam. Kene pare. Kendala ireme mebleng gimana ya. Vanessa, aku mau kan untuk vlog kita, nggak tak kirim linknya, gimana sih? Naris, pernah apa? Pernah apa? Mari kita naris jadi kalo cipu apa cipu ibu? Ya apa ya? Ibu mau tenang menopong. Naris. Kira kenung kira kenung. Kira kira jaga rapi kan. Kira kenung kopi mau nanti kira senengan di ngopi. Kan kayak nawa tang gula aja cukup ontong. Kalian aja cukup ontong John. Ya wis guys, percakapan ngene wis 8 menit datae memoriku. Cocok tuh. Bapak ta ya Rupane Sasa. Tunggu vlog ini sa. Assalamualaikum. Ngomong oke. Itu tetap salam Rupane Sasa.